Yono sumbiwite andalang Yono wayangku gambar pambang paesan kelir wayang jagat mati ana larapan sang naga samya pepaseyan pracik ing racekeng wesi gligane ingsun tapeleng jagat
paluntur mega malang plesering sun mendung krawatku kurang garing blancang ingsun kancana marati selak blancang lintang bima sakti kang kotak kuburan sejati tepuk ingsun yana sang bumi waradewe ingsun dalang para pasasa sinarengan ngeleng gamelan ingsun loka nanta kang sekarat lima kempul pandudut ing ati rebab cindela tangis suling pengasasi gendar panuntuning laras yana kenang panutuping pata paranggana widodari saking Suralaya bebuka Purwane Kanda kandhane ringgit Purwa walulang cinarek tinatah mring rineka jalma jamanira para wali anggenipun rak ngolah agama ageming budi pakarti kang luhur gedhog keprak minangka keketeking jantung blencong minangka bor pepadang jagat pradangga gending kelawan tembang minangka gegambarane wong urip mengku surasa loro candrane ala kelawan becik mula sing ala sing kirana kang becik muga tinularna sapa kang tumindak ala wahyune mesti bakal sirna sirnane wayang rampung kukut mlebu ing kotak tanpa beda manungsa uga kaya mangkono nanging bedane umpama wayang isok kinarya kanggo malih kalamun manungsa ingkang rampung kukut benjang badhe nemah pengadilan suci saking Gusti kang akarya jagat under
Yen wis uga kaya mangkono, manungsa bakal ngerti kelawan weruh yen to derajat pangkat bondo donya bakal ora ajen. Sing aji namung amal soleh kelawan budi pakarti kang luhur. Muragabi marang sesami. Lah banjur negari pundi kang dados purwakaning kandha? Punika to gelaring negari Ngastina. Mung katingal panjang punjung pasir wukir gemah ripah lojinawi karta tentrem kerta turaharja. Panjang dawa pocapaning praja punjung luhur kawibawaning negara. Pasir samudra wukir gunung tandha yekti negara ngungkurake pagunungan. Nengenake pasabinan tur mangku bandaran gedhe Sretulus kang sarwa tinandur katingal tentreming negara katitik saking endah araharjaning laladan para tetanen ingkang samya gadah kebo sapi raja kaya datan wonten ingkang kinancangan ayam bebek datan wonten ingkang kinandangan samya gemelar wonten ing papan pangonan piyambak umpami ganti ratri para ingon-ingon samya bangsul wonten kandhangipun piyambak katingal pating slender candrane lir kadya gabah sinawur ing wana ing mangkono sorak gumuruh para wadya dalah para kawula ingkang sami manggen wonten negari Ngastina katingal kados dipun ayomi dening Sang Hyang Jagat Girinata ing mangkono samya tentremake rasa manunggaling rasa manunggaling jiwa pranyata tansah ngugemi nengenaken pangati-ati Andara La banjur sinten ingkang sampun lenggah wonten ing kursi dampar kencana linemekan kain babut pring medani denabit kalian bokban para cething kang samya nala gandhek katingal Sang Prabu Teja kapituhu mencorang gaya tejane ageng daya prabawani pating galebyar busanane pinalipit benang kencana kang sinebat ugi benang sesutya dasar Prabu ingkang Berbondo ateges sugih bondo kelawan donya Berbandu ateges sugih sanak kadang sedulur sinten ingkang sinebut Sang Naranata punika yanenggih ari Sang Prabu Duryudana ya Jaka Pitana Suyudana Gendari Suta ngabyar sinten ingkang sampun lenggah wonten sangajengipun ingkang Sang Naranata punika ingkang Risang Patih Harya Suman ya Sang Patih Gantarpati Harya Sengkuni minangka panungguling negari Ngastina kelawan ugi minangka sesulihipun ingkang Sang Naranata anggenipun mernata dening negara Sendheku amariku boten wonten obah boten wonten polah ajrih nampi dukaning Sang Naranata ingkang wonten sakwingkingipun punika ta Sang Begawan Dahyang Durna ingkang minangka nujung unggul saking negari Ngastina ugi gurunipun para Pandhawa dalah para Kurawa duk nalika semana
Anggenipun digula wendah wonten ing pertapan Sukapanca ngantos dados negari ageng saged mernata awit saka pamulange Sang Hyang Durna. Ender Rob sidhem permanem datan ana sabawaning walang hangalisik ron-ronan datan ana ebah samirana datan lumampah amung kapireng swaraning peksi ingkang manggen wonten sainggiling mringin berung pating calengklang mating calengkling imbal gantiya sang mandya raga wimbuhi agenging negari Ngastina katingal seg-segan tumpang tindih lir kadya sarah mungguing jaladri sarah aran-laran jaladri segara lir kadya laran ingkang manggen wonten ing satengahing segara datan saged dipun sebat setunggal-setunggal awit ibarat ingkang tebih samya mentelung kang cedhak samya mendhiyung hamung hanyaketaken rasa dening Sang Naranata tentrem cekap candraning negara didiwanji Sang Naranata rasa ngandika dening para wadyabala tanggap sasmita para wadyabala awit ingkang samya hangrantu pangandikanipun Sang Prabu Duryudana. Datan wonten obah, datan wonten polah, sidhem permanem, paseban negari Ngastina. Ayo, yo ayo. Didiwanjinira Sang Naranata ayo ayo datan sabawaning walang ngalisik Prayaga kuyup rokon ya ilinga seniku adilu salogane wong amayang harsa mindang ana Sedaya
salokane wong amayan kekelar pambukaning carita binarung pratangga bewaswaraning waranggana swaranya manghayut-hayut ting jiwa kanthi sining mangayu bagya samya rumeseping handri ya ya jagat Dewa Bathara jagat mangestu yang sukma mangadili nuwih mugya pangayomana marang panjenengan ingsun mangke mangki rumiyin kepenak anggen kula lenggah wonten ing kursi dampar kencana kepenak anggen kula nenglingake karna nganglungake jangga boten pangling punika ta wonten rawuh paman Harya Suman paman napa srawuh jeng andika pinerengan wilujeng boten wonten alangan rubeda napa-napa paman waleh nuninggih anak angger saderengipun rementah dawuh paduka tumiba wonten ing Bantala nak kersanipun ingkang maman ngaturaken sembah pangabekti langkung rumiyin mugia kunjuk wonten ing ngarsanipun anak angger bumi nata kados mekaten nggih sampun kula tampi paman la banjur pangestunipun ingkang putra mangtrami kanthi danganing penggalih inggih nak kula cadhong kanthi asta kula kekalih kula sunggi wonten ing mustaka sumrambah wonten ing jiwa raga nak dayanana wonten ing kasantosan dadosaken jimat ingkang maman anggenipun agesang manglenggah kanthi permana paman boten kirang prayogi anggenipun paman samya marak nggih yen kados mekaten kula badhe atur prembagi tumrap Rama Panembahan Dahyang Durna Rama napa srawuh jeng andika pinerengan wilujeng boten wonten alangan rubeda napa-napa Rama salam taklim kula kunjuk dhateng rasanipun Rama Dahyang Durna lole pindang bolos enak ing celus ija bapak lengger anggenipun ingkang Rama samya marak wonten ngarasanipun anak angger bumi nata mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa inggih salam taklim panjenengan dumawah sami-sami bang lenggah kanthi permana mboten kirang prayogi anggenipun paman samya lenggah nger sajaipun kados lemes punika kenapa Rama ingkang Rama punika kuwareken lho nak kecore dijuju panganan ae are mboten dados pengapa Kanjeng Rama inggih nak inggih syukur mangayu bagyan kados mekaten anakku ngger manglenggah langkung rumiyin kula badhe matur dening Paman Harya Suman
Kula wonten dawuh anak angger kados pundi lho Nak? Kados pundi kahananipun negari Ngastina kelawan ugi para kawula ingkang samya manggen wonten ing Karang Pradesan Paman. Mbang mantur kanthi permana. Kados pundi kahananing praja Paman? Mekaten Duh Nak. Anggenipun paman inggih punika dados sesulipun ingkang putra nyepeng bangku sarana adil wonten ing negari Ngastina. Para kawula boten wonten ingkang kirang sandang, para kawula boten wonten ingkang kirang boga. Sedaya manggih wonten ing kacekapan miwah karaharjan mekaten Duh Nak. Napa leres ingkang panjenengan aturaken Paman? Inggih, Nak. Menawi ingkang Paman selak boten cecek aturipun Paman sumangga. Awit kreta kencana sampun siaga saged nitih kreta keliling dening praja. Mbok bilih selak aturipun ingkang Paman ampun kok pakunjaran kula saged dipun tigas jangga kula kados mekaten Nak. Syukur jumuntrung mangayu bagya yen kados mekaten Paman Harya Suman. Mangke rumiyin anak angger. Wonten dawuh Paman. Kula badhe nyolatur sawetawis Nak. Mangke rumiyin. Panjenengan badhe nyolatur badhe matur napa? Benten kelawan padatan lho Nak. Benten napa-napa? Inggih punika benten ketawis paduka menika nandhang sungkawa nanging boten kababaraken. Kula ibarataken paduka menika surya ingkang kelingan mega rembulan ingkang kesaput ing mendung. Surem parsayanipun anak Anggara Prabu Buminata kados mekaten Duh Nak. Sareng nampi dawuh pangandikanipun Sang Paman Harya Suman. Lur kadya kadodhok alulanang penggalihe. Ya jagat Dewa Bathara, jagat Pangestanggara yang sukma mangadili luwih pangayomana marang panjenengan ingsun Paman Harya Suman. Paman kula wonten adawuh anak Angger. Sarampungipun anggenipun Paman matur dening anak Angger Buminata ketawis anak Angger punika nandhang sungkawa Nak. Ampun dipun sindhem wonten sajroning penggalih. Wonten napa mawon panjenengan matur dening ingkang Paman. Nak, mumpung para kamula punika para wadyabala samya makempal ndherekaken anak Angger. Inggih, Nak. Sumangga kababaraken mumpung wonten Kanjeng Rama kados mekaten. Wonten perkawis napa mawon ampun dipun sindhem wonten sajroning penggalih awit panjenengan punika ratu. Ratu punika digugu tiyang sak negara, Nak. Ampun negari Ngastina dipun cacat dening negari Lintu. Ana ratu paseban kok nandhang sungkawa iki ora padate. Kudune ora kaya mangkono, anakku, Nak. Yen kados mekaten mangke rumiyin kula badhe matur dening panjenengan. Wah, iya jagat Dewa Bathara. Dono sumedhot pandhaming tias
Paman Haryo Suman, Paman. Inggih, kula wonten dawuh, Nek. Panjenengan menika bekti dhateng negari Ngastina. Lila lair batin napa mboten? Kados pundi, Nak? Panjenengan ngawula ngabekti dening negari Ngastina punika lila lair batin napa mboten? Waduh, Nak. Kok ngantos panjenengan matur ingkang kados mekaten. Wiwit kalampahane yang sampun kalampah kirang napa paman, Nak? Kirang napa paman anggenipun ngamula dening negari Ngastina ngantos panjenengan dados aratu. Nanging panjenengan punika gondang patih sing dodolomong. Kakehan omong nanging ora ana nyatane. Aduh, kok kados mekaten? Nyatane kados mekaten. Paman Haryo Suman pangertenono. Punika Titi Wanci perang Broboh Baratayuda badhe kelampahan. Nanging anggenipun paman ngabekti dhateng negari Ngastina sampun ucap sampun janji menawi saged mejahi para Pandhawa. Saderengipun Titi Wanci perang Broboh Baratayuda nanging pundi nyatane? Ampun ketap-ketip mang matur. Patih Dodolomong ngalor ngidul. Bayaran kurang seteng ngecemes ngalor ngidul.